sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama kang mahambek maratama mangu kaonengan lirawu sing duka cipta Pero budi mantun raras Oh Koko Prabu yen to babagan punika kula boten mangertos ingkang langkung prayogi keputra kula Sreja Kusuma dipun timbali kados mekaten ugi prayogi Yai Prabu Paman Patih Harya Sengguni. Kula suwun dhateng panjenenganipun Paman Patih Harya Sengguni nimbali marang putra kula pun Sreja Kusuma. Amarga badhe wonten pirembagan ingkang badhe dipun andharaken para pisepuh ninggih nggih anak Prabu sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit sing atos-atos paman ampun kados lare alit. Aduh, kaya ngene. Gak mentolo. Kula ingkang sowan Rama. Iya, tas kumpul dong. Dalu marep wis ora sasuluhi. Rama kula ngaturaken sembah. Rama. Aduh, Paman. Menika king pundi, Paman? Aduh, kula ki mboten ngertos anak Prabu lho. Sreja Kusuma iki, Sreja Kusuma. Wa Prabu Baledawa Baladewa. Iki pitike Sreja Kusuma mbok pitike don iki lho nelek ning gegermu. Sensasi kok wa. Wah, ya Gusti. Ngenjono anak ratu kok. Ya ampun. Kok kaya ngene ya? Kok sing nglakoni ya? Gumun aku. Wes meneng sik.
Serja Kusuma padha raharja. Paman kula mboten tegel, Paman. Nggih monggo dipun sekecaken anak Prabu. Serja Kusuma. Padha raharja sapraptamu Serja Kusuma. Rama ngungkurke kula. Paman, pripun menika Paman? Anggen ngoten niku. Jenengan ampun kaget. Aduh, Paman. Lingsem kula, Paman. Ngatasi anak ratu kok tumintahe kowe mangkono. Serja Kusuma. Serja Kusuma. Kula Rama no maling. Malinge Paman Sengkuni. Wis ngawur. Eyang Sengkuni palinge. Paman, pripun menika Paman? Kula lingsem dipun tingali para priagung negari sanes Paman. Serja Kusuma kowe iki ngopo lho Serja Kusuma. Serja Kusuma. Oh Prabu Baladewa. Ya. Wah Prabu katuran diam. Ini perkara saya. Wah, piye Paman turun piye? Kula nggih kumpul anak Prabu, kula nggih kumpul. Iki ya Allah entuk pitik saka ngendi barang iki Mang Yowan? Kula ngaturke sembah Rama. Rama kula ngaturke sembah Rama. Paman nggih dipun tampi tunggal. Yo, tak tampa. Paragana lungguhmu. Inggih Rama. Boten kirang prayogi lenggah kula Rama. Serja Kusuma padha rarja sak praptamu Serja Kusuma. Siwa Prabu bule. Wis karowane ngene iki bule. Enggak boleh. Nono. Lados pundi? Wa Prabu Baladewa wae. Oh inggih, Wa Prabu Baladewa. Padha rarja sak praptamu. Boten wonten alangan tunggal wiji punapa. Bung. Prayoga nunggumu. Sampun boten kirang prayoga wa. Putung Mas. Putung Mas Serja Kusuma sami rarja putung Mas. Eyang Durna nggih. Sami raharja yang kala wae ingkang wonten dalem saka 5 sinten Eyang? Ya mung Mbahmu Putri sing ning kono Mbahmu Putri. Kula wau kepanggih kalih Eyang Putri. Banjur tak kei Kalancana. Wah, ngawur. Wong mbahne Putri kok dikei Kalancana. Serja Kusuma. Kula Rama. Aku ngerti apa sing dadi sediamu. Kowe nganti kaya manggene mergane kowe nedeng kayungyun karo salah sawijining wanudya. Ya ora. Nggih napa? Kula mboten ngertos. Sing wingi kae. Kowe cerita kae. Oh. Babakan punika. Yo, babakan kuwi. Alah Rama. Kula menika nedeng jatuh cinta Rama. Yo ning iki dadak wuwuh barang. Dadak kok sampah kaya ngono barang apa? Menika kelangenan Rama. Menika bungkus rokok ingkang dipun paringi Rama Penemban Durna, Eyang Penemban Durna.
Niki yakuane nyolong saking panti asuhan. Niki ayame niki nyolong gone paman Sengkuni. Aku kira ndek pitik kuwi. Nyolong ngendi ya? Suket-sukete. Iki kembang Rama, iki kembang. Bunga. Kowe iki mbok salino. Isin aku. Nang bapakmu isin apa meneh aku. Dadi paitungga para-para ingkang rawuh lho. Ah, gini juga menawan. Astagfirullahaladzim. Piye ya ini? Yai Prabu turu-turu nanti istighfar. Saking wah ya Allah. Neh, Salim. Wah iki katut. Kepiye? Yen to kowe tresno karo sapa? Sinten-sinten kersa kok Rama? Halo. Nama kamu siapa? Kula pun Dewi Mega Prastiwi. Sing mburi kae kula Novi. Ya ampun. Rene. Inggih. Malah omong-omongan romban. Nggih. Halo. Inggih, inggih. Halo. Wis ge maturo. Kowe iki arep seneng karo sapa? Ge maturo. Oh alah Rama. Kula niku jane. Oh alah Rama. Erawati wis iki budhemu e. Budene. Aku budhe-budhe ya ora apa-apa kok, wo. Ora kake maturo. Kula menika kayungyon kalian putri saking negari utawi kasatriyan ing Madukisma. Madukisma iki nggon pabrik gula iki. Napa arep kalih gilingan tebu? Nggih giling dase jenengan kok. Ngawur, ngawur. Nono enggak boleh, nono. Nono, nono. Inggih. Madukara Rama. Lho. Madukara ki duwe anak wedok apa? Abimanyu, kula nggih normal. Mboten wonten sanes Jenakawati Rama. Sik sekedap Yai Prabu. Dos pundi kowe Prabu? Jenakawati menika sak ngertos kula sampun dipun pacangaken kalian anak kula Antasena. Anek anakku Serja Kusuma arep ngukup Jenakawati apa ora teges ngrusak Pagrayu. Yai Prabu, nuwun pangapunten Prabu Baladewa. Yen to pamanggih kula ngrusak Pagrayu menika mboten ngoten. Mergane pager menika nggih nek mboten gedhek, nggih tembok napa-napa empring. Mboten wonten pager kok wong ayu-ayu mboten wonten. Dipatiki. Goblok. Sok tau lu. Pagrahe sing dikarepe karo anak Prabu Baladewa kuwi ngrusak bebrayan ngono. Oh, ngaten. Nggih, ngaten. Ngrusak Pagrayu menika miturut pemanggih kula menika kok yen pun ijab pun sah yen to anak putu kula Serja Kusuma badhe ngalap menika tegesipun ngrusak Pagrayu. Nanging yen to dereng napa-napa nembe pacangan mawon selama janur kuning belum melengkung masih bisa ditikung lho. Ning kados mekaten niku mboten prayogi paman. Napa nggih wonten anak ratu kok ngalap
nggone wong liya. Nanging yen to minurut pemanggih kula mboten wonten. Ye, padu. Woi. Pitikku mlayu. Ilah. Yo. Sorry. Nabrak emban gek masak. Aduh. Raiku kutahan wedan malah. Kumakaten. Ngrusak pager ayu menika yen to miturut kula, yen to sampun bebrayan. Kyai utawa Angger Prabu. Ratu Tomop Patihe patih linuwe. Pranayaka Tyas Raja. Yen to pamanggihipun paman sengkuni kados mekaten, kula namung rumajang. Ning saben kula petang-petang leres ingkang dipun ngendikaken paman sengkuni. Lah nggih. Kula niku wong tuwa digugu genipun matur. Nggih. Serja Kusuma, kula kowe bakal tak larapke ning Madukara. Nglamar Jenakawati. Nun inggih ning sadurunge pun wong njaluk siji wae. Napa wong adosa kowe iki? Suket-suket iki dilangi. Woh barang dilangi. Inggih wong. Wis kono gek bali Saroja Binangun, engko tak ampiri. Nun inggih Rama. Piye? Nyuwun pamit Rama, nyuwun pangestu badhe dados manten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Serja Kusuma. Nyuwun pamit Rama. Eyang Sengkuni, Eyang Durna nyuwun pamit. Wis. Wah. Eyang Durna nyuwun pamit. Paman Kartomarma nyuwun pamit. Eyang Sengkuni nyuwun pamit. Halo. Nyuwun pamit. babakan putra kula barongaken dhateng jemajeng andika Koko Prabu Baladewa paman Sengkuni Mbah Pawan Durna. Lho nggih Kyai Prabu, kula ngestaken dawuh jengandika Kyai Prabu Duryudana. Lho nggih Kartowarma kula Koko Prabu.
kaya wis ora ana dawuh meneh. Jenenge ingsun Nedya Kundur Ngedaton. Nun inggih Koko Prabu. Oto. Purana sabdanira Sang Nata. Yen to Cinandra pindha Purayaga ing Sang Nata ingkang manjing jroning Daton.
Astaghfirullah. Kembali Solo Tara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Waalaikumsalam, Mak. Alhamdulillah. Dene wis ngancik. Goleren amen dhewe karo kanca-kanca. Iya, Mak. Iki ana ngendi, Nduk? Kowe nek ngerti ayo, nek ngendi? Ya iki aku ora pangling meneh mergo aku iki kene iki bumi kelairanku, Mak. Ngomahmu dhewe, heeh. Ujube Walimatul Ursi. Nah, Daupipun adiku Rinasih kelawan Mas Eri Listiono. Muga-muga pinanganten kekalih pinaringan sakinah mawaddah warahmah. Amin, Nduk, amin. Ya senadyan to aku ki tiba luwih tuwa saka pinanganten putri ning aku ki urung nglakoni dhewe. Dadi ya isih sing gedhe pangapurane ya, Mak. Ora apa-apa, Nduk. Iki mono awake dhewe sing baku ora dhewe disengguyung kanca-kanca Sukalima saka Ngayogyakarta hadine marat. Semboyane Sukalima apa? Baleni yo, semboyane Sukalima yo. Lole kok. Wah. Iki komplit saka Ngayogyakarta hadine marat. Komplit nganggo banget. Ndoke loro. Istimewa. Mau esuk wis dianake resepsi pernikahan. Wah, jan gayeng tenan, Nduk. iya. Iki neng desa kene ya lagi pisan iki nganake resepsi pernikahan sing diiringi nganggo gamelan live. Wah. Wijane biyen iki konsepku ning ya ora apa-apa. Ora apa-apa tinggal diwedok le. Heeh. Tur iki mau esuk ya, wah ana tari-tarine barang, Mak. Ana tari-tarine. Ana. Tari apa? Golek ayun-ayun. Tuk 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 tuk. Lelulule mano. Wong Kang Sen iki nganggo lagon sik kok meso. Wong kok senengane gawe acara dhewe. Improv. Ya ora apa-apa, iki komposisi kuwi, Nduk. Heeh. Mawawan barang ya ana wayangane siang. Ana wayangane siang. Ingkang keparengasta adikku saka Magelang. Saka Ngablak kono. Panjenengane Mas Rizky Afdal Fazlul Robi. Ngatasi panjenengane iki jurusan tari. Cah tari ning iso ngolah ngubahke wayang nang isor blencong ngarep kelir ora ndredegi takoni jos, Mak. Iya, iki mau wayangane awan ya sukses. Sukses, Nduk. Ya. Iki karo ana kanca-kanca waranggana cacah Jiro 4 6 8 9 10. Loh, kok 10 ta? Oh, 5. Sing tak hitung kleru. Saka ngarepe ketok koyo 10 e. Andang saka buri kok gelungane mung 5. Oh, aku kleru. Iki kanggo buka rasa sik sauntara, Nduk, sadurunge mengko panjenengane Mbah Gita Pluntang
minggah, aku tak njaluk sing kepenak-kepenak. Apa mak? Ya kanggo sing nyugata karo para sesepuh-sesepuh sing padha lenggah. Aku tak njaluk Sinom Parijata, Nduk. Weh. Terus lebokke si kucing mengko karo sekalian panjenengane Mbah Pluntang jumeneng. Heeh. Wah iya sing kepareng nyekar sapa? Saka sing paling pojok sing urut tuwa, Nduk. Weh. Aku iki nek urung krungu suarane Mbak Novi iki weh. Lenggero iki ora semangat aku. Swara apa? Swara tanpa rupa. Weh. Bos ora sakene-kene ayo gek panjenengane Mbak Novi kepareng Sinom Parijata. Apa cakepane nulada apa? As nulodo laku utama ngenggo patuladan kanggo para kawula. Laku utamane Panembahan Senopati. Weh, ngono. Weh iya. Kok ngerti sejarah barang, Nduk? Weh lah aku ki Saploke srawung karo Cermo Dungfeng. Buriku iki aku iso ngerti sejarah. Weh, mung ngeleke siji akeh. Nah, yuk monggo Mbak Novi, Sinom Parisana. Parijata, monggo. iki mau sembahane piye? Janji sabar lan ora kesusu samae jembar-jembar parine lemu-lemu. Nek wong sabar iki mesti Lemu. ora, wong sabar iki mesti kelakone apa sing dijangka iso keturutan. Ngono mula njuk parine iso lemu-lemu. Wah, Sawake iso jembar-jembar mergone ditirakati diriyadhoi kanthi sabar. wah ngono. Heeh. Monggo lajengipun